aduh Sri Kandi, aduh. Lah kok dadi bareng kowe mengko kowe nyawang aku kaya nyawang lampu mobil. Silau neng meripat kaya blereng banget Sri Kandi mergo ayumu sing kliwat tukur. Paribasa midodari ngejo wantah. Oh Sri Kandi. Aduh sinamu. Bar tak potong ya. Rambutmu ngarep kok kaya iso rata, kaya batuk kok kaya dipageri. Aduh Sri Kandi, mripatmu kuwi lho lek nyawang ketoke ora blarak-blarak. Sipit ning kok waduh ning ati jan iso ora jarajeh tenan aku. Lho le. Aduh lambemu Sri Kandi, lambemu abang kaya ngono kuwi. Aduh tung gula sak numlek. Gula Jawa sak numlek. Wah, kuwi nek upama digeget ora yen apa ta kuwi. Tenong ning pasewakan busana maneka warna Peteng Udana Myang Panjra
sarwarupa ranggeng manik noro noro wata Prabanya kang su merat kenyaring tejo loiwa lir kilat sisiring tadi wimbok kekondom re mi ka tiuping maruto maruto mando mangambar kumas ratune ratu utama pati patelinuwe pranayaka tiasra Om, Prahande netan tati Om Om Pali
Satria Singkala bantu malah makin antotro tokang ngeribati ong ong beto beto ong hartane wong sak negara Iwang Agung muga ngayomana marang Projeng Pancala sak isine. Prasasat kaya dene kejogrogan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Bareng panjenenganing sun lenggah siniwaka. Mara tumuli nyumurupi rawuh anak Prabu putra-putra Nalindragung Binathara. Ing wis padha mlumpuk ana ing Projeng Pancala, kula nuwun sewu. Anak Prabu Ngamarta ingkang pamaning Pancala ngaturaken karaharjan rawuhipun nggih. Nunamit pasang Kalimantabi pinebena ing ladeni dumawaing tawang towang paman Pancala. Tansah pinanganing kawidadan sowanipun ingkang putra ing Ngamarta. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabektinipun ingkang putra Kunjuk Sandapada Paduka paman Prabu Drupada ing Pancala. Kulo tampi dawah sami-sami. Mboten langkung kaecana jigo kelawan pekiwu Durgama Sangga Runggi. Lenggahipun anak Prabu Ngamarta kaecana raos tido-tido dipun sekecaken ing dipun lenggah wonten ing Datulya Negari Pancala nggir anak Prabu Ngamarta. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra Ngamarta paman Pancala. Anak Prabu Ndorowati katuran karaharjan rawuhipun. Nggih paman. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kula sowanipun ing putra ing Dwaraka. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabdinipun ingkang putra Kunjuk Sandapada Paduka paman Prabu Pancala. Kula tampi akarya bombong. Raos sing manahipun ingkang bapa ing Pancala mboten langkung kasekecak wangen sengandika lenggah. Anak Prabu Ndorowati kawono sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra ing Ndorowati paman Prabu Drupada. Anak Prabu Tiyang Agung Mandura kula ngaturaken karaharjan rawuhipun anak Prabu Mandura anak Prabu Baladewa jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestunggara paman Prabu tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kula sowanipun ingkang putra ing Mandura Durga Mendhak kula sirna niring sambi kula sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah sumangkem ing pangabdinipun ingkang putra ing Mandura kunjuk ngersanipun paman Pancala kula tampi nggir akarya bombong raos sing manahipun ingkang paman mboten langkung kasekecak wangen sengandika lenggah paman sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa anak lanang wong gagah anak lanang wong sentosa Werkudara Padurarjo sak prapta munggir kulup atmajaku bocah bagus Bratasena wah selamat tekaku niring sambi kula sowan Drupada bapakku kepareng aku ngaturake sembahku katur ngersaning Drupada bapakku ya kulup musdak tompo akarya bombong
penggaling wong tuamu ing Pancala ora liwat prayogatno nggonira ngadhep ngarsaning wong atuamu ing Pancala nggir ora kudoro kaya iso ora kurang prayoga kraptaku nggonku ngadhep ngarsaning Drupada bapakku negara ing Pancala syukur syukur yen to kaya mengkono ora kudoro lan amit pasang Kalimantabi kokoh Prabu nah dan ingin rayi pun terus tojo meno kula ngaturaken sembah semua ngeming mabekti kula kunjuk mesanipun Kakang Prabu Ngamarta yai kadangin pun Kakang terus tojo meno puspun Kakang Tompo ora liwat pengestun pun Kakang Tampanono lho pun dinggo jimat paribeh dayana ning kasantosan koko Prabu Ndorowati kemarin kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk iya iya yai terus tojo meno wis ndak tompo ora liwat pengestun pun Kakang Tampanono lho pun dinggo jimat paribeh mugi kasih cakno anggen jengan di kolengga koko Prabu Manduro keparang lo ngantra kesembah pangabeng di kolong kunjuk yo terus lo jemeno gak tompo raliwat pengestu ning pun Kakang Tampanono lo pun dinggo jimat paripe daya noneng kasantosan Kakang Mas Panenggak lo ngantra kan bekti kulo katur yo terus lo jemeno tak tompo raliwat pengestu ning wong tua Tampanono lo pun dinggo jimat paripe daya noneng kasantosan kulup putra-putra Nalindra ingkang ngriken kan sak mangke sampun keparang rawuh imbanipun nalika kula lenggah wonten ing dampar tumuli kula ngawuningani rawuhipun anak-anak kula inggih menika anak Prabu Ngamarta anak Prabu Indrawati menapa dene anak Prabu Mandura tersasat mboten mantra-mantra tedhaipun Nalindra tetiga nanging kadidene tumuruning Jawata ingkang badhe andum kabagyan tumrap negaring Pancala boten montro-montro titah semantah nang kaditu muruning Sanghyang Bathara Darma sumawono Sanghyang Bathara Wisnu tuwin Sanghyang Bathara Brahma ingkang badhe pancala obor manahipun ingkang pamaning pancala pun Drupada nggir paman Prabu semeng panggen kula ngabiyantur ngersa paduka paman Prabu estunipun namung badhe kepareng nyadong dawuh timbalanipun paman Prabu ing pancala nitik nawala ingkang sampun kula tampi nanika semanten Paman Prabu kepareng animbali sowanipun ingkang putring Ndorowati ngantos kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapteng negaring Pancala mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang putring Ndorowati kejawi namung anyadong dawuh timbalanipun Paman Prabu ing Pancala paman semanten ugi ingkang putra pun Ngamarta wonten paridamel menapa tuwin badhe wonten dawuh menapa dene paduka paman Prabu kepareng amiji dhateng sowanipun ingkang putra pun Puntadewa semanten ugi kula ingkang putra ing Mandura ugi nyadhong timbalanipun paman Prabu ing Pancala wonten menapa menapa negari Pancala katempu ing inggih menika parang muga ing badhe anjungking kawibawanipun paman Prabu menapa tetelo mekaten sampun ngantos paduka paman Prabu tedhak saking dampar jemangkahaken suku ngrumbiyahaken asta cekaping ing putra ing Mandura ingkang sagah damel padhang kawontenan negari ing Pancala ewadene menawi wonten bab ingkang sanes badhe wonten pangandikan paduka paman Prabu ing titik lenggan sak mangke wonten padhaning Gatulaya tumunten ingkang putra ing Mandura nganglungaken jonggo nelingaken karna nega mastuti sabda utawa paduka paman Prabu Pancala paman Prabu Drupada hendra ingkang buswitorum Asiring samirana mrih Om sekar gadu Oh
jagat wasisaning Ubathara ayah Betara jagat. Nuwun sewu nggih. Sarang anak Prabu Ndarawati, anak Prabu Ngamarta, menapa den anak Prabu Pandura? Tumunten munjuk atur kalawan ingkang pamaning Pancala. Wonten menapa dene kula dinten sak mangke wonten hamboyong irawipun anak-anak kula nalindra Ngamarta Ndarawati miwah Pandura. Sanalika sesek raosing manah kula. Dene mekaten lampahing kedhasin andhang ingkang pamaning Pancala. Nuwun pamunten paman. Menawi kemarang kawedaning kathah tumunten ngababarna. Mboten kitang sekedhik aturipun ingkang putra Ndarawati sak mangke saged angen-angen-angeni dhateng pengali paduka paman Prabu Pancala. Nggih. Cariyosipun mekaten nggih. Sabtu hari ing ngepengker kula menika nampi sowanipun inggih menika kadang kula tunggal guru. Nalika semanten sami-sami suwita ngersanipun Brahmana Wulandara inggih menika Sang Ngersi Rama Bhargawa. Duk nalika tasih enem awon-awon kula menika nadyan wujudipun kados mekaten tautate dados siswanipun Brahmana Wulandara inggih menika Resi Rama Bhargawa. Sesarengan kaliwan pun inggih menika Kakang Dewa Bruta menapa dinipun Kumbayana. Inggih. Lah, mugi dadosna kawuningan. Sabtu hari ngepengker kula menika nampi sowanipun Kumbayana. Inggih menika pun Begawan Durna. Monggo panjenengan ngertos. Kumbayana kaliyan ingkang paman ping Pancala menika persasat toya kaliyan lenga, mboten saged dipun dadosaken setunggal. Sengitipun Kumbayana, sengitipun Begawan Durna kaliyan kula menika persasat sampun mboten saged dipun gambaraken. Menawi pinanggih kaliyan kula menika raosipun Durna menika paribasanipun kados anuwek-nuweka wong kang tanpa dosa. Paman Prabu kasinggihan mekaten. Nadyan sampun wungsal wangsul menika damel sae kaliyan pun Begawan Durna, ewadene mbok menawi raos gething keburu sengit tuwin raos mboten remen kaliyan kula menika sampun tumanem lebet wonten salebeting manahipun inggih menika pun Begawan Durna. Mila mboten aneh menawi pendak-pendak kula pinanggih kaliyan Begawan Durna tartemtu dados regejegan, nanging kados ingkang kula aturaken sekawit sabto ari ingkang kepengker menika Durna sowan wonten gari Pancala lampahipun dodhok. Monggo kebaking tata krami. Inggih paman. Sareng kula dangu Kumbayana apa to sababe dene sira teka laku dodhok ning negara ing Pancala malah kebaking tata krama nganggo unggah-ungguh ora ninggal subasita. Sareng Durna kula dangu kados mekaten menika piyambakipun matur waloka dhateng ingkang pamaning Pancala. Bilih sowanipun menika namung badhyang bun-bun enjang anjet jawah sonten saknalika tumaratep batos kula. Durna sowan kok ngebun-bun jangan anjet jawah sonten tekesipun sowanipun Begawan Durna menika namung badhe nyuwun kawelasan. Sareng kula tanjihaken apa to sababe menika Begawan Durna matur ing kados mekaten jebul piyambakipun menika badhe nglamar dhateng sekaring kedhaton ing Pancala ingkang titik kelenggan sak mangke nedheng ambabar Gondwarum ngebaki jagat. Nuwun sewu. Tegesipun Begawan Durna sowan wonten negaring Pancala menika nglamar kalian putra panjenengan paman Prabu Pancala kasinggihan mekaten. Ilah dalah. Jagat paisaning Ubathara wayah putra jagat kok Prabu. Nggih. Begawan Durna sowan wonten negaring Pancala menika miturut pangandikanipun paman Prabu Pancala nedya nglamar dhateng putra-putrinipun paman Prabu Pancala. Lho kok sik kok kowe kaget iki kagetmu nggon apa? Iye, namung kaget kemawon jernyatanipun Durna menika nuwun sewu, bapa penembahan Durna menika yuswanipun sampun keladuk. Sepuh, sik. Wong nambut sraning akrama kuwi aja diitung nganggo akeing umur. Wong nambut sraning akrama iki aja diitung nganggo akeing umur. Nadyan wis tuwa, nanging ento pancen kuwi digathukake kalawan sing murbing jagat. Sewu dalane nggone bakal kelakon. Mula perkara iki aja tok gawe aneh. Aja tok gawe perkara iki aja tok gawe bab sing ganjil, nanging pitungan nganggo nalar sing ganep. Durna sowan ana ing negara Pancala nglamar kawan para Sri Kandi. Kuwi wis bener, kuwi wis apik. Ya mung kari Sri Kandine piye? Nek pancen gelem, tegese pancen jodhone. Ning yen to ora, ya tegese dudu jodhone Begawan Durna. Lah menika nggih. Janjanipun alar kula anggenipun mitung iki kados mekaten menika. Durna menika mboten lepat, Durna bener. Wong nyatane
Durna menika piyai kakung ngelamar dateng piyai putri menika sampun satrepipun. Namung kula nuwun sewu. Tembungipun tiyang badhe nambut saning akrami menika miturut ujaripun para sepuh ngibaratipun kados dene tiyang keplok. Keplok menawi namung tangan setunggal menika mboten badhe mungel. Keplok kedah asta kalih tekesipun tresna menika kedah kali-kalianipun ngraosaken raos tresna ya manten lanang ya manten wadon. Ingkang sami-sami tresnanipun ingkang mekaten gambelanipun badhe nginggahaken wonten ing gapuraning gesang inggih menika nambut silaning akrami inggih. Lajeng kersanipun paman kados pundi wong nyatanipun pitanganipun paman Prabu Pancala menika sampun satrepipun. Ing atasipun Begawan Durna nglamar dhateng kadang kula pun Nyai Wara Sri Kandi bab menika leres. Ning sakniki kula ajeng dikon. Paman badhe ndangu menapa? Miturut anak kula ing Ndorowati menawi Durna menika rabi kalian anak kula Sri Kandi menika pitanganipun pripun? Lho. Pitanganipun sae. Mboten, mboten ngaten. Menawi cekap pitangan sae kemawon, kula mboten ngrawuhaken anak-anak kula ingkang pranyata nalindra ingkang wasis, nalindra ingkang pinter. Nanging panjenengan kula rawuhaken wonten negari Pancala menika namung badhe kula suwuni priksa. Pitanganipun tiyang rabi menika miturut anak kula ing Ndorowati kados pundi? Miturut kula wonten pinten-pinten perkawis paman, pinten-pinten perkawis upaminipun setunggal. Gegaranipun tiyang mangun Bali Wisma menika kedah wonten raos seneng. Seneng tegesipun tresna. Sabab gegaranipun tiyang nambut saning akrami menika kedah sami-sami tresnanipun. Kados kendinganipun paman keplok mboten kenging tangan setunggal, nanging kedah asta kalih. Lah inggih. Manten lanang ya tresna, manten wadon nggih gadhahi raos tresna. Menika mangke badhe sae ketadosanipun. Lah inggih. Lajeng angka kalih inggih menika kenceng. Lho, mawi kenceng kedah. Tiang rabi kok dadak nganggo kenceng. Weh, lah menika wigati lho, paman. Menika boten kenceng, boten saged rabi. Kakang Prabu sampun ngados mekaten, kenceng wonten ing mriki menika kenceng tekatipun. Ulah rak ngono tok genahke sik. Inggih. Kenceng tekatipun mergi tiang nambut silaning akrami menika bebasanipun sebaya mukti, sebaya mati. Yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Menika amargi tiyang nambut saneng akrami menika mboten kok padhos rencang gesang menika mboten. Nanging mengko garwa satunggiling putri menika kinarya ngentheng-ngenthengaken pedamelanipun piyai kakung. Mila sampun ngantos klentengipun milih dhateng sewiji-wiji margi wanita menika wonten werni kalih. Lho, wanita menika wonten werni kalih. Inggih, wanita ingkang saged nginggahaken derajatipun piyai kakung, nanging ugi wonten wanita ingkang sagedipun namung badhe ambebecer dhateng asmanipun piyai kakung. Tegese wanita menika kala wau namo badhe saged damel pasuryanipun piyai kakung menika saya kucem lan boten badhe pikantuk asma wonten ing pasrawungan sejati. Ngaten anak Prabu. Inggih paman. Mila kedah kenceng tekatipun salajengipun kepareng. Kepareng tegesipun tiyang sepuhipun penganten kakung lan tiyang sepuhipun penganten putri menika kedah sami-sami nyarujuki. Mergi tiang nambut saneng akrami menika kula nuwun sewu, mboten kok njodhoaken awakipun piyambak, nanging njodhoaken tiang sepuh mitra kawruh sanak kadang miyang tangga tepali. Ingkang salajengipun wilujeng mboten ketang namung sarwa ringkes, kedah dipun wilujengi anut tata adat budaya ingkang lumampah wonten negaring Pancala. Sik, aku tak takon. Bab sing kepareng iki mau sajake rada ganjil. Ganjilipun wonten pundi? Iki sing arep digrembug perkara rabine Durna karo Wara Sri Kandi. Nadyan durung cetha Sri Kandine gelem apa ora, ning sing digrembug dening paman Prabu Pancala kuwi perkara rabine Durna karo Sri Kandi. Saiki aku tak takon. Tembungmu nggon kepareng mau yen to wong tuane manten lanang lan wong tuane manten wedok wis padha sarujuk. Saiki aku tak takon. Kok Prabu badhe nimbali menapa? Yen upama mantene wis ora duwe wong tuwa. Contonipun, contone Durna. Durna kuwi ora duwe wong tuwa. Monggo Durna kuwi wong nglana, tegese lunga saka negarane. Mula tangeh Durna bali marang negara ing atas angin. Tegese kang kaya mengono kuwi mau carane kepiye? Supaya kepareng mau bisa rinengkuh dening temanten sakarone. Menawi tiyang sepuhipun sampun mboten wonten inggih kedahipun putranipun. Lho, anake. Inggih. Upaminipun nuwun sewu, Begawan Durna menika nggadahi putra. Inggih menika pun Aswatama.
menawi soto menika sarujuk menika sampun sah kok Prabu. Oh ngono. Inggih. Nek upama udu anake tenan piye? Tegesipun, lho tegese upama anake angkat utawa murid sing diangkat dadi anak ngono piye? Inggih menika saged. Kok Prabu kok dawuh mekaten megeripun ngene Gusti. Ngrembug Durna ngendharep Prabu iki, iki eneng anake angkat sing neng kene. Sinten kok Prabu? Lho, si Adi apa orang krungu kabare? Yen to kadangku Jodipati Werkudara kuwi dadi anake Durna. Saploke dheweke diwenehi-wenehi Tirta Pawita Maning Suti. Suci kok Suti. Suci dheweke terus ngangkat Durna kuwi bapakne. Mula kowe ngerti dhewe, pendak-pendak Werkudara ketemu karo Begawan Durna, Durna bapakku, Durna bapakku. Kuwi tegese Werkudara wis diangkat dadi anake Begawan Durna. Lah saiki nek Asatama ora ditareni, terus sing ditareni anake sing ditresnani ya Werkudara piye? Werkudara. Oh. Bapakmu arep rabi piye? Rasah kuku cangkeme Baladewa. Kusik kowe iki. Kusik to iki rembugan ape-ape kok nyangkem nyangkem wong tuwa. Wah, maune ora eneng apa-apa aku dadi kowe nyambuk ngiwonengen. Apa aku ganggu kamardikanmu? Apa aku ganggu uripmu? Aku ora ganggu uripmu, aku ora ganggu kamardikanmu. Ono wong meneng bae. To ogreh-ogreh kowe ngutik-utik macan turu mbeda sing obarung. Kusik iki ora perkara nggonku mbeda karo Werkudara ora. Ning iki rembug sing wigati. Durna arep rabi. Monggo Durna ora duwe wong tuwa. Dheweke iki pendhita nglana, lunga saka negara ngatas angin. Aku taren karo Kresna. Upama ora duwe wong tuwa sing ditareni sapa? Anake. Upama Asatama ora iso ditareni, ya anake angkat. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe ngakoni Begawan Durna iki bapakmu angkat apa dudu? Durna iki bapakku, Durna iki guruku. Tegese to anggap wong tuamu. Yo, saiki aku takon karo kowe kok kowe nesu? Perkara Durna rabi kok kowe nesu? Kowe apa ora wong rumangsani kok dadekke anak angkat karo Durna? Aku ngrumangsani ning perkara rabi, aku ora melu-melu. Lho. Ora melu-melu piye? Kudu melu-melu. Mergo kowe iki anake angkat sing ditareni kowe. Wah, Baladewa. Piye? Iso meneng ora? Ora iso meneng tak seret jowo tak idak-idak. Werkudara. Nggih. Ya aja nesu wong nyatane pandangane kok Prabu kuwi bener. Bener ning aku ora melu cawe-cawe. Lho, kudune Si Adi melu cawe-cawe. Grubuten loro. Lho, lho. Guru-guru kok grubuten loro? Mangger yen menika kok malah kados mekaten kawontenanipun. Nuwun sewu, Paman. Samangke tumrap kula ngaten kemawon. Paman kemawon sampun ngantos kodeng penggalipun. Inggih. Lajeng kula kadhawan menapa? Samangke kula badhe nyuwun dawuh. Nalika semanten bapa penemban Durna sowan, tumunten menapa wonten dinten ingkang sampun kajanjekaken dhateng pun Begawan Durna supados sowan malih wonten negaring Pancala. Nggih. Dinten menika. Dinten menika ingkang sampun kula semadosaken kalian pun Begawan Durna. Dinten menika ingkang sampun kula aturaken dhateng pun Kumbayana. Sabto ari ingkang sampun kelampah kula kedah paring wangsulan dhateng pun Kumbayana. Lah menika mangke menawi Kumbayana sowan wonten negaring Pancala, kula kedah matur kados pundi? Bloko suta kemawon lho nggih. Bloko suta kemawon. Kula mboten badhe nutup-nutupi nek anak kula Wara Sri Kandi menika badhe kawengku dening Begawan Durna, ati kula ora lila, ati kula ora ikhlas ing ngatasé anak kula menika luwun sewu ngibaraté kembang lagi mekar-mekare tur ambabar gandha arum. Upama anak kula Sri Kandi menika dikon milih lan menang milih mesti milih satriya utawa nalindra ingkang enom mudha tumaruna dasare sak traju sak babak kalian anak kula pun Wara Sri Kandi mesti kemawon anak kula badhe dawah wonten kamulyan kamulyaning urip ingkang sejati ning nuwun sewu upama linambarana rasa tresna nek anak kula sing isih enom kaya ngoten niku kok diwengku wong tuwek kaya Kumbayana ati kula ora ikhlas ati kula ora lila mila sak mangke kula nyuwun pambiyantunipun anak-anak kula yang sami lenggah wonten negaring Pancala. Kula nyuwun dipun biyantu sak mangke menawi Durna sowan wonten negaring Pancala. Kula nyuwun pangapunten. Ingkang pamaning Pancala kaparingan dawuh menapa ing kedah kula aturaken dhateng pun Kumbayana nggir anak Prabu Ndarawati, anak Prabu Ngamarta menapa dene anak kula anak Prabu Mandura. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesongko ang
nalindro mbek marwa sing sang katrikumulung mangramba ing wadya kurdakura kurdakura rek akhire-kire nanggono magawe gelari rawang-wang didemadaning negaring Pancala nalika semanten sami dhahataken pangandhanipun nalindring Pancala Prabu Drupada ingkang pungkasan andadosaken legeng madaning datur negaring Pancala nglenggahi kanyut minangka wardu kanut ujarwa ganten wardu jarwa kerja minangka durung abang durung landing basaring pertolo kasaru geger jopo piyak ngarsa taping mriya sebal bonamu apa to kang dadi darunane ora nuwacan sing ora nggih gajah medho saka wandilan kejawi ingkang sampun anglasuk busana cara pinanganten nyerbebeh nyerbebeh pindha soto metarangan nalika semanten kiwa tengen gembul ketuk lumampah sang begawan Durna dipun tabuhi piyambak takut-takut minggah akarya kagiyat kang samya mulati kanca piyambak ana daya
tata trapsilaniro aja maken astaniro kalih astaniro kalih pisan ana mangkayo pranto Kau main magawi obrondo, ladan jagat ibu padu ya jagat pangestu ngoro, nun sewu. Ger, wonten dawuh paman. Duradasih menapa rantamaning manah kula, nembe kemawon kula raosi. Jebul pinanggihipun Begawan Durna menika pandhita pinunjuling apak-apak mrujuling akarep. Nyatanipun boten sagedipun raosi, menika sampun sowan. Inggih. Jawab to. Wong durung ana wangsulan saka calon manten wadon gelem lan orane. Menika sowan kok malah sampun ngagem busana pinanganten. Inggih, kula miyambak sampun mangertos, Kakang Prabu. Nggih. Begawan Durna, Bapa Durna sampun mawi busana pinanganten. Ha. Panjenengan menika badhe gumujeng kok dadak kaya semune ragu-ragu. Gose, anake angkat ning buriku. Mun aku guyu ning nganti nesu. Inggih. Lah coba to, sing ora guyu ki piye coba gagasan. Gagasan coba Begawan Durna kuwi gagasan sandangane. Aduh. Wah. Lah iki piye apa ya pancen kurang ngono apa piye? Ing ngatasé nganggo sandangan manten kok kiwa tengen ditaleni kethuk. Kaya wong adol es. Monggo klupluké ora kupluk manten. Iki ra. Iki ra. Topi hansip to iki. Kajengipun mbok menawi menika sampun dados niatipun Begawan Durna. Lah coba to, manten kok sandale lili. Eh ya wis ben yo. Paman wonten dawuh katimbal ana, paman. Sowanipun Bapa Begawan Durna menika kados pundi kawontenanipun? Durna Kumbayana adikku sak peguron Begawan Durna padha rajo sak praptamu Kumbayana. Kondak belak kuduk si warna kembal semua rantai hawla yuk suaranya kok dihalus-halus ke calon manten dengan yang melipat nek di sawang marayu rakuan hawla kondak belak kuduk kula ni wonten timbalan ngadawu Rama lulu kusik kusik kok nyebut aku Rama iki arepmu piye? Aku ki sedulurmu tuwa. Aku sedulurmu tuwa tunggal sak pagurun. Kowe iki biasane nek nyebut aku Kakang Sucitra utawa Kakang Drupada. Lah kok sakedhakan iki kowe nyebut aku nganggo tembung Rama iki arepmu piye? Sampun mboten saged dipun selaki malih. Plejeng ngandika menika tan mandhe dados mara sepuh kula. Mila kula kedah nyebat panjenengan menika kanthi sebatan Rama Marasepuh. Rama. Kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung sanipun paduka Kanjeng Rama Marasepuh inggih semban kula Rama Prabu Drupada. Kosek-kosek kowe nyebut Rama ya kena. Ini nek wis kelakon rabi karo Wara Sri Kandi. Lah rabiwe durung kok wis nyebut Rama kangge JR. Utawi gladi resik. Semados samangke menawi kula kelampan dados putra mantu panjenengan menika mboten kuki kiku
ning ora apik. Mboten kedamekaten, kedamekaten. Kula kedah nyebat panjenengan Kanjeng Rama. Purun mboten purun panjenengan kula peksa supados ndangu dhateng kula menika kanthi sebutan anak angger. Anak angger Begawan Durna. Waduh, laku sing ora bisa. Saged, saged namung ngendika kemawon kok mboten saged. Dipun sepira, Ma? Waduh. Anak Prabu Durwati piye? Dipun turuti kemawon tiyang gandrung menika mangke mindhak mboten prayogi kedatosanipun. Rama, kemarin lo ngaturakan sembah. Semua kami mabuk di kulo kunjuk. Saking putra mantu pun Begawan Durna, Rama. Iyalah dalah anak angger. Anak angger Durna yo tak tompo. Pangestu de wong tuwa tampan ono yo anak angger. Inggih, Rama bapak. Pangestu de Rama bapak kulo tampi ada tetang suku Amarwata raos sing manahipun ingkang putra pun Begawan Durna. Yo yo, prayu gak nunggu mulunggu. Sampun boten kirang sekeca, Rama. Yo. Rama? Iya, iya. Ram? Iya. Rokok ipun, Ram? Wis ora tahu. Oh, iya, iya, iya. Bopo Penemban Durna, katulan karah harjan rawi pun. Oh, kakak pertama. Kakak pertama kados pundi Bopo Penemban. Panjenengan mereka kadang kula sepuh. Kula calon dados. Iki mereka pun. Ketimbanganipun pun Sri Kandi mila menawi kula dados guru lakinipun pun para Sri Kandi panjenenganipun sinuwun Prabu Puntadewa menika klebet kadang kula sepuh mila kula kedah nyebat panjenengan menika kanthi sebutan Kakang Mas utawi Kakang Prabu. Aduh bobo mboten aduh. Mboten aduh bobo. Ing ngoten menika aduh ya ana. Kula mboten sekeca. Kedah mekaten Kakang Prabu. Kula ingkang ngrayi pun Begawan Durna, panjenengan guru kula. Sekolahanipun sampun kula bubrah. Kula sampun dados boten dados guru. Kula samangke sampun dados sawijining titah semantah kemawon Kakang Prabu. Kakang Prabu Puntadewa kepelang kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjuk Kakang Prabu. Lajeng kula matur kados pundi? Sampun basa, sampun karo adine kok basa. Mboten nilok, mboten nilok. Adikku Durna, pengestuku tampan ana ngono. Aduh, mangke kula kualat. Mboten, mboten. Kula sampun matur kados pengaten, mboten badhe kualat. Nyuwun mangapunten Bapa Penemban. Mboten dados menapa. Iya, iya. Adiku Durna. Pangestuku tampan ana. Raosipun kados kaya wis ijab karo Sri Kandi rasane. Kabeh-kabeh do nyebut aku adi, kabeh-kabeh do nganggep aku iki kadang taruna. Rasane kaya wis sah-sah. Edan tenan. Bapa Penemban Durna. Katuran karaharjan rawai prawipun bapak. Oh, Kakang Prabu Ndarawati. Lho. Kula menika ingkang putra Ndarawati. Kakang Prabu sampun kados mekaten. Sampun kula jelasaken mawantu-antu. Ing wonten mriki menika kadang kula sepuh sedayanipun. Mboten wonten menika kadang taruna menika mboten wonten. Kakang Prabu, bukti kula kunjuk. Aduh, cilaka menika. Kakang Prabu Baladewa kados pundi? Wis to dinut wae. Iya, Durna, ngono. Iya, iya, nuwun sewu Bapak Penemban. Sampun ngatos mawi nuwun sewu menika mangke ndak terani wis dikonsep. Kedah. Ingkang merdika kemawon, nggih. Iya, Durna, pangestuku tampan ana ya di adiku cah bagus. Nah. Kakang Prabu Ndarawati sampun kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang rayipun Begawan Durna. Dipun sekecaken lenggahipun. Lho kok basa menika terus pundi? Iya. Diprayogake lenggahe ya Durna. Sampun mboten kirang permoni. Anggen kula sampeyan turung sanipun Rama Prabu Drupada. Kresna, wonten dawuh. Iki engko apik dhewe nek mbagekke anake angkat. Aduh. Mugi ngopo kowe iki? Anggere ngrasani aku warak jowo. Loh. Durna. Durna. Kula wonten dawuh. Menika sinten? Aku kadhamu tuwa ing Mandura. Oh, Kakang Mas. Kakang Mas Baladewa, Kakang Prabu Tiyang Agung Baladewa. Yo. Padha rejo sapratamu. Wilujeng nering sami kala, Kakang Prabu. Bekti kula kantor nggih, Kakang Prabu. Kakang Prabu kok. Yo tak tumpuk pangestuku tampan ngono. Kula pun nggih jiman paripendayan ana ing kasantosan Kakang Prabu Baladewa. Prayu kake Durna. Nggih, nggih. Wis kek kowe mbakekno. Cerewet. Ayo to. Dinteni lho.
Wah, izin aku. Ora sah izin tegese kowe ora ngunggahke derajate wong atuamu. Ora mbake karo wong tuamu. Wah. Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katuro. Loh, menika Kakang Mas Werkudara. Wah, ambu. Aja ambu. Kowe nek ambu tegese ora tanggung jawab. Mbakeke diwangsuli kok ora wangsulan. Ngene. Iya, Dik, iya. Ngono. Pengais tuku tambah nono, Dik. Dik, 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 Dik. Aduh, Werkudara. Aduh, Dik. Udah pejet bangkeane ora. Wah, Durna bapakku. Kowe iki wong tuaku, kowe bapakku aja muni ngono. Oh, Kakang Mas. Sampeyan sampun wonten-wonten Durna alian muridipun Werkudara ingkang wonten namung ingkang rayipun Begawan Durna ing badhe dhaup kalih Mbah Sri Kandi mila panjenengan kepernah kadang kula sepuh Kakang Mas Werkudara. Kepareng kula ngaturaken sembah mangabekti kula kunjuk Kakang Mas. Wah, diwangsuli ayo. Iya, Dik, iya ngono. Wah. Menapa panjenengan tega kalian kula mboten nampi sembah sungkem kula Kakang Mas? Kakang Mas Werkudara. Wah, iki piye to kahanane kok ya ngene iki? Wah, isin aku. Sampun isin, kula kemawon mboten isin kok panjenengan isin. Kula sing tuwa wae ora isin kok panjenengan isin Kakang Mas. Kakang Mas. Bukti kula kunjuk Kakang Mas. Iya, Dik. Iya, Dik. Dik iki. Ngono kowe. Wah, yo. Dik Durna. Tak tombo atur pangabekti. Pangestuku tambahan wono. Ah, kula pundi ngajimat pari pintayana ning kasantosan, Kakang Mas Werkudara. Yo. Wah, telek. Iki ngopo to? Bar apik-apik bage binage kok nyebut ala. Wah, ngerti yo mau ra melu. Nek kene mung isin rasane. Durna, kula wonten dawuh Rama. Piye, eneng ngopo? Loh, netepi dateng perjanjian. Ingkang sampun paduka ngendikaken bilih, rikelenggan samangga ingkang putra ing Sukalima pun Bambang Kumbayana. Inggih Bambang Durna. Semados sowan badhe nampi pangandikanipun Rama sepuh kula inggih Rama Prabu Pancala. Anggenipun paring dawuh, Sri Kandi menika badhe kaparingaken dhateng kula menapa mboten? Oh ngono. Inggih. Menawi kaparingaken dinten menika ugi dipun kepiyaken. Dipun kepiyaken dhaup Asta Lumiyat ingkang putra pun Begawan Durna pikantuk inggih menika pun Dyah Ayu para Sri Kandi. Nanging menawi mboten sababipun menapa? Menapa Sri Kandi gadahi pepanggil? Menapa Sri Kandi nggak dari rebo kepinginan mangke kula ing badhe mujudaken namung sak mangke kula aturi paring dawuh. Oh Rama kula menika sampun boten kiyat, kula sampun boten saged ngampah dhateng hartaning raos sing anggere kula kepengin dawuh kalon menawa Sri Kandi. Oh mendak dinten kula menika namung tetembangan wonten ing griya Sukalima, paningal kula menika sampun wangsal wangsul ngapusi dhateng kula, pendak-pendak kula menika lelenggan wonten ing sangajenge pertapaan Sukalima, wonten satu giling wanita ingkang medal ngajeng margi Sukalima menika, tertentu kula salajeng kula celuk Sri ngaten niku. Monggo naminipun utami. Menika wong sal langsung ngantos kewirangan. Oh, Rama menika anggen kula gandrung kalian pun para Sri Kandi. Oh, Sri Kandi mesakno aku ya aku wis kebangeten kok tresno karo kowe. Kamar wis tak eden-eden. Kamar Sukalima wis tak gawe kaya dene kamar pinanganten. Oh, aku duwe cita-cita malam pertamane gejlik. Mula kamar tak gambari gejlik. Kamene grojokan supaya rasane iso. Oh, iso ngrasakake saresmi karonse karo kowe Wara Sri Kandi. Iya, Durna sabar ya sabar. Inggih, sampun mboten saged sabar aduh. Aduh, kula sampun mboten saged ngampah dhateng hartaning kalemso ingkang kados pekaten menika. Jebul tiang gandrung menika awratipun mboten kanten-kantenan. Mila leres, endhingipun para sepuh menika sampe ngendikaken wong gandrung menika abote kaya wong nyangga bumi. Wah. Aduh, Rama. Ah, apa? Kataipun laron-laron.
ing dinten sak mangke menika mapan wonten negari Pancoro menika dados pratandha laron kemawon mangayu bagya badhe dhawuh kula. Sami remen-remen suka-suka pari suka. Sami mabur ngilen ngetan. Sami remen menika tantandha bilih sami mangayu bagya kabagyan kula. Angger kula badhe dhawuh kula Sri Kandi. Menika kala wau cantrik-cantrik sampun kula dhawuh supados ngukupi laron-laron. Kinaryo suguhan bincang menawi kula resepsi. Ceplok indok. Larone sak gegem ndoke ndok cecak. Lah. Ora iso kempel. Gosik to Durna aku tak. Eh panjenengan badhe panganipan karo Rama. Kula semanggahaken Rama. Nggih, kula semanggahaken. Mbok yo ora sak penakmu dhewe. Nganggo tatanan. Mboten menapa-menapa, mboten menapa-menapa. Kala wau ketua panitia sampun paring dawuh, waton gayeng ngaten kemawon. Ning lak yo ora sak karepmu dhewe. Ah, kula menika nawi gandrung ngantos mengaten menika. Aduh, aduh, Rama. Rama marah sepuh kula, kula. Kula sampun mboten kiyen mbok Sri Kandi dipun dawuhi semanten sowan mriki. Lah, niatku pancen ngono. Menika saestu. Iya, pancen kaya ngono ingkang bakal tak lakoni. Lho. Saking remen kula. Ya ya, engko Sri Kandi tak timbalane sowan mrene. Oh, nggih, sak kendhawuh. Engko ben wangsulan dhewe karo kowe, mergo kowe ngerti. Sing bakal nglakoni dawuh kuwi ora aku. Ha nggih, menapa kula kok ngrabi Prabu Pancala? Ha, teneh. Pit lanang kok musuh pit lanang. Teneh poroke bengkong. Ning sing rabi iki Sri Kandi. Lah iki mula sing menehi wangsulan ya ben anakku Sri Kandi, men kowe marem. Mergo yen nganti mengko aku maringake Sri Kandi nek anakku Sri Kandi ora gelem, lak ya ora prayoga, mesti kowe ngamuk ning Pancala. Mesti. Wah, kula menawi mboten pamandhap karo Sri Kandi menika nadyan dipalangono bakal mlumpat dirantio bakal medhot. Sapa sing ngparangi karepe Begawan Durna? Rawe rantas malang-malang putung. Mila, napa? Sampun ngantos ingkang putra menika ngamuk punggah wonten negaring Pancala kula aturi maringaken ing putra pun wonten Sri Kandi menika. Badhe kula boyong wonten ing Sukalima badhe kula muktekaken. Mboten-mbotenipun wonten Sri Kandi menika dawah wonten ing Padhasuri nanging badhe dawah wonten ing jurang grawah. Anu napa kasur babut. Nun pangapunten, kesesa. Iya, iya. Yen ngono disronta sawetara. Sinten? Nanto. Dudu. Disronto sawetara. Aku tak nimbali karo Sri Kandi. Oh nggih, nggih kula tak persiapan. Menawi ngantos Sri Kandi menika mangke sowan wonten mriki tumunten nyawang kaliyan kula. Oh, mesti kepilut, kepilut. Aku wis gunakake pengasian. Wis gunakake asmara dana, asmara tantra. Ah, oh, wis mesti bakal kegut karo Begawan Durna, wis tak raupi epek-epekku. Wong wadon nyawang aku katon 6. Wong lanang awak aku katon tuwa. Dadi seneng karo aku mimpung wadon tok. Wih lah dalah wis nganggo pengasian barang to, Dik. Sampun, Kakak. Ya syukur-syukur. Werku durung mbok ngenahke, cerewet. Wah, iki sing terakhir. Wah. Iki sing gari dhewe. Wah, gini kowe sing ngece aku hak jangka dengkek boyokmu. Wah, kok ancamane kok le berat. Monggo. Tumuli ngambut Rama luar sing kali katimbalan sowan wonten negaring Pancala wonten madaning Datu Murti Datu Laya menika. Penemban. Kok penemban. Rama mana sepo? Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winaya ing asepi. Terus to jumeno. Wonten dawa. Terus to jumeno. Dudu kowe Durna. Mireng kula menika Bambang Kumbayana. Dudu. Terus to jumeno. Wonten dawa Rama. Mbakyumu atur ana tindak mrene. Sowan ngersaning pun Rama. Nok ngisnaken dawa nyun mawit madal pasang. Loh, menika estu to? Iya tenan. Sri Kandi, Sri Kandi. Sri Kambaliya Sri. Jesus, Rasa, Kau.
Dewa Batara. Nduk, Cahayu kaget atimu kowe tak timbali. Lha tosaken kaget. Ora sing manah kula Rama, keparengan katerakan sembah. Semua kami mabuk di kula kunjung ngerso patuwa Kanjeng Rama. Ya tak tumpa pangestunipun Rama tanpa nono. Kula mun dinggo jimat paripindah yen ning kasantosan. Srikandi, Srikandi wong gak kaya ngono ta. Ambumu wae wis marahi. Aku ki ngasih kepengin copot kaos. Mergo pancen yo minyak wangimu ki iki apa ta Srikandi? Iki ketoke kok kaya odorono. Wah, ya pendhita tuwa ngono minyak wangune nganti ora metu. Odorono kok isih metu ki. Ora dono. Ora dono, ora dono. Srikandi, pakulitanmu kuning. Aku ki nyawang saka mburi wis senenge raja macam Srikandi. Duh, lah kok wong kok kaya ngono ki njur kepiye ta ya lek arep. Wah, aku malah bingung. Aku dadi aku malah pikir aku tekan kono-kono Srikandi, Srikandi. Rambutmu ireng janges nganti kaya grojokan. Mongko wiwit cengel medhun kok kaya ana rambut cilik-cilik tipis-tipis. Aduh. Iki wis-wis kok. Nggon aku polah dhewe ya. Menapanipun bapak? Loh, bapak dos pundi? Apane Adi Durna? Oh, wis ora kan. Srikandi, Srikandi. Nyun mapun ten Rama, menika kados perembahan Durna. Iya, iya lan kowe tak kandhani. Inggih. Durna sowan dandan manten. Kasinggihan mekaten menapa badhe dhaup? Lho, ya pancen arep rabi. Ing dipun angkah, sinten wis tuwa kok kurang gawean. Mengari mendem kok dadak. Rabi barang. Sabar. Aku tau naike apa-apa ora apa-apa kok Srikandi. Aku tau naike kepiye-kepiye iki nang gresik ngunekke wong sing tak tresnani kok ora bakal nesu. Kuwi ciri khasku. Aku diunekke apa-apa ora bakal nesu karo wong sing tak tresnani. Nene nang gresik ngunekke wong liya. Wah. Jojoh tumbak cangkem. Ning gandeng sing ngunekke kowe aku ora bakal nesu Srikandi. Nyun mampun ten manjingipun gayo menika putri saking pundri. Pundi kok pundri? Inggih. Lah menika lho kula gila. Nuwun sewu lho. Ambeganipun Begawan Durna menika nuwun sewu. Wonten cengal kula menika prindang-prinding. Aduh Srikandi aja omong kaya ngono Srikandi. Aja kok kowe, aku ki mambu parfum kowe merinding kabeh rasane. Srikandi, Srikandi. Oh, iki iso nek lakon dadi bojoku. Wah, rampung ijab terus tak pondhong. Swatama tak tendhang sirahe. Men semaput men ora ana sing ganggu gawe karo. Srikandi tak pondhong. Aduh Srikandi, wis ora iso mbayake. Aku ora iso berkata-kata Srikandi. Gedana. Perkudara baleni nek. Aku ki mengarep takon, rasa cerewet. Takonku ora magepokan karo Begawan Durna, rasa cerewet. Ya wis, kok ora pun iki sampun to. Kajengipun sing jeneng wong gandrung menika diujarne mawon. Arep omong apa-apa nek dicentulani malah awake dhewe mengko malah dikira ora cocok. Gedene maido. Lah iya, lah iya. Srikandi. Aduh. Iki ganjelan kok udu. Kok batu lah. Ora ngomong apa kok mek-mekan lho. Kaya ganjelan nih. Bola asli. Nek ganjelan ki ditabokke mabok ngono. Srikandi nyicil ya Srikandi. Nyicil-nyicil ngopo? Srikandi. Wonten dawuh. Lah wis tak kandhani yo sing diangkah arep dirabi karo Durna wi kowe. Batobat obat gandri. Mereka estu menapa namung guyon. Lho tenan, mulane kowe tak timbali mrene. Kowe wangsulan dhewe karo Durna. Wis tak wene kamardikan Purbawasisa tak utuhi tak pasrahke marang kowe wangsulan karo Begawan Durna. Kowe ingkang bisa nyirep bakal dumadining gegeran ana ing Negara Pancala. Mergo
yen nganti luput nggo muweni wangsulan Durna mengku nesu wekasan kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Mula kudu mbok petung nganggo nalar sing ganep. Katentreman lan nurane negara Pancala dumunung ana kedaling latimu Cahayu. Ing Wanudya yutama ngambar arum ngambar arum Sang Kusuma. Oh lele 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 aduh wong kok kaya ngono ayune batu-batu dasare mbranyak. Nek omongan orang terdak-terdak ning mesti receh. Aduh Sri Kandi, Sri Kandi. Aduh. Lah kok dadi bareng kowe mengko kowe nyawang aku kaya nyawang. Aduh Sri Kandi, Sri Kandi. Aduh. Lah kok dadi bareng kowe mengko kowe nyawang aku kaya nyawang lampu mobil. Silau. Sila neng meripat kaya blereng banget Sri Kandi mergo ayumu yang kliwat tukur. Paribasan widodari ngeja wantah. Oh Sri Kandi, Sri Kandi. Aduh sinamu. Bar tau potong ya. Rambutmu ngarep kok kaya iso rata, kaya batuk kok kaya dipageri. Aduh Sri Kandi, meripatmu kuwi lho lek nyawang ketoke ora blarak-blarak. Sipit neng kok waduh neng ati jan iso ora jah-rajeh tenan aku. Lole. Aduh lambemu Sri Kandi, lambemu abang kaya ngono kuwi. Aduh gula sak numlek. Gula Jawa sak numlek. Wah, kuwi nek upama digeget ora yen apa ta kuwi. Jual jawil ngomong. Kuwi ngopo to men kesamplok tangane kok jual jawil? Wah, ida-ida. Loh, ora ono apa-apa karo ida-ida. Nuwun sewu Pemban, bekti kula kunjo. Iya, sayang tak tamba. Pengestune Abi. Tamanan ya. Abi sinten? Abi Silitonga. Abine dilangi, tongane dilangi dadi lingkari. Kan bekti kula kunjuk. Iya tak tampa calon garwaku Cahayu para Sri Kandi. Oh piye Ger? Nak. Nduk yang Cin. Kowe arep ngapa kowe? Menapa panjenengan begawan Durna mriku rawuh mriki badhe mengko garwa kaliyan kula. Sejatine panjenengan kaya mengkono, diajeng sejatine panjenengan kaya mengkono ya, Nduk. Tobat. Persasat kan ditene kejugurkan wukir sari kula paling samudra mati ngatasipun namung sak kula kemawon badhe wenengku pendhita ingkang kondang kalu kengkrat. Oh iki tanda-tanda bakal gelem karo aku mergo kowe wis ngalembono karo aku. Inggih. Kula nuwun sewu menawi sakitenipun kula menika kelampan dawulan begawan Durna menawa bapa penemban Durna menika remen. Oh pancen kuwi penjangkahku. Pancen kuwi gegayuanku. Dadi upama kowe gelem tak rabi wah penjaluk apa Wara Sri Kandi? Wantor orang jaluk tumuruning rembulan, orang jaluk tumuruning serengenge, mesti bakal tak pinang kali. Nadyan kowe jaluk ing papane ana ing kayiwangan, aku tak munggah ning kayangan matur para dewa. Nek panjen ora maringake, trimo tekaning pati, kuwi gedene tresnaku karo kowe. Inggih, matur sembah nuwun. Ada wadah sing ngene piye gelem ya? Dereng. Loh, durung piye Sri Kandi? Durung tegese kowe ora gelem. Mboten perkawis mboten pura menika. Jer kula menika pitados. Jodoh pasti mati mereka ingin ngasto panguasaning Gusti. Ha, panjen bener. Mila menawi sampun dipun tetepaken kula menika dados garwanipun begawan Durna ya ora bakal kula selaki. Iki kok dadi aku kok seret banget kok iki aku. Terus. Nanging kula nuwun sewu, umumipun lampahipun langsung sampun kewantah kelampan menawi putri menika manut badhe mlaku dening kakung menika ra biasanipun nyuwun menapa-menapa. Tak turuti. Kok njaluk gelang? Njaluk gelang, Mas, 24 karat tak pinangkani. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk suweng sing gedene sak kurungan jagung. Men kewer-kewer kupingmu, ha. Tak pinangkani. Apa? Untumu diwenehi kawadaa.
diwenehi apa jeneng iki bekel. Ngarani we salah. Yo ben. Apa untuk mau diwenehi betel? Engko dititik alon-alon. Betel. Apa kowe njaluk saben dina kowe dipijeti karo danyang-danyang karo mban-mban mesti kelakon Sri Kandi waton kowe. Kowe njaluk nyamping saka Mas sing diblebek iso tak nggo jarikan. Oh, tak turuti, tak turuti. Driji 5. Engko namu kuwi diwenehi ali-ali kabeh. Heeh. Gelang sikil, gelang sikil. Omong ah, sabuk saka mutiara, omong ah. Apa kowe njaluk kemben saka mutiara? Maton kowe ora ngrasake teng celekit lho. Ya, engko tak pinangani. Mboten perban. Nanging kula nyuwun. Nyuwun apa, Cahyu? Sawetawis taman Merokoco menika risak. Mergi pengapunipun Prabu Jungkung Mardiya. Lho. Taman Merokoco rusak inggih. Kula sagawe nengkuti ning sinten kemawon maton saged ndandosi taman Merokoco menika wangsul kados wingi. Kula mboten wonten lan kula mboten kepengin wonten godhong setunggal kemawon ingkang gogrok. Tuan pang-pangan ingkang tugel kedahipun sami kaliyan nalika dereng risak. Menawi ngantos wonten pang ingkang tugel godhong ingkang gogrok menika ateges boten saged lan boten kelaman garwa dalem wono Sri Kandi. Nanging menawi bapa penemban durung menika saged mujudaken taman Merokoco dandos kados wingi uni patobat tobat. Kula sagawi nengku garwa dene patuko bapa penemban Durna bapa penemban Sukolimo. Kancak bleguduk sungalo gembel. Sama rante Allah, Allah. Sri Kandi. Gedhe cilik kowe nyoba karo Begawan Durna. Kowe nyoba marang katiasaning Begawan Durna. Oh, apa mbok anggap aku wong loro saudon telu saurupan? Apa mbok anggap aku wong pendhita cepete? Iya. Nek ming dandani taman Merokoco kae, oh ora bakal gantaran dina mesti iso kelakon tak dandani. Ora bakal ana godhong siji wae sing gogrok, pang sing coklat mesti bali pulih kaya wingi uni. Kowe ora ngerti. Kowe nyembarang karo Begawan Durna. Taman pintar kae sapa sing bangun? Kae sing bangun? Ya kowe kota Madya ngayo Jakarta. Durna bengi iki jan apik tenan. Menengo. Iya ya. Apa-apa kok seneni, apa-apa kok seneni. Mula yen tak perkara kowe duwe pepanggil rupa. Ya kuwi bab Taman Merokoco. Dikandi, aku njaluk pamit. Aku arep mangkat topo. Aku arep njaluk kasekten saka panguwasaning para dewa. Yen wis kelakon aku entuk syarat srana dandani Taman Merokoco. Taman Merokoco dandani bali kaya wingi uni ya. Sri Kandi kuwi tiba ning pangkoning Begawan Durna. Sri Kandi. Oh,
Matur jagat pangestu Guru Sri Kandi. Kula maring adawuh Rama. Jebul tinemune kowe wong wadon ingkang lantip panggraitane iso ngrampungi perkara. Aku ya gumun ora kaya sak gedhakan iki lha kok dadi kaya ngene. Kraman sing tumanduk ning perut sing pansul. Lho, kraman menapa Rama? Narendra Prabu Ralon Sari. Ngetapaken pura wadya bolo damel kisruh. Kula menika ngantos kaget panjenenganipun paring mangandikan sampun ngantos ketularan Begawan Durna lho paman. Oh iki mboten. Ayo kaya ngono kuwi karepku supaya kowe bisa ngrampungi perkara kanthi bener. Tegese Durna ora bakal muntap atine ning bakal mbudidaya ndandani Taman Marakaca. Sri Kandi. Kula wonten maring adahu. Ning tak jaluk upama pendhe Begawan Durna kae mengko bisa ndandani Taman Marakaca kaya aja selak. Yen kowe selak tegese kowe ngobong jagat Pandhawa. Lho nggih ngestaken dawu. Menawi Begawan Durna saged ndandosi Taman Marakaca tuwin bangun Taman Marakaca. Nyuwun ampun Rama, tartemtu kula badhe nderek kersanipun Begawan Durna. Lah kaya ngono sing tak karepake. Ya mungkin supaya njogo aja nganti ana kang gawe geger sarta ana payo-payo katan ping samirana. Anak Prabu Ndarawati, anak Prabu Mandura, tuwin anak kula ing Amarta. Supados sampun ngantos kundur rumiyin ngentosi lelampahan menika paripurna. Kuwi nggih ngestaken dawuh paman. Nggih, ngestaken dawuh paman. Paman Prabu ngestaken dawuh. Anak Werkudara. Drupada bapakku piye? Reksana negara ing Pancala. Aja negake kawan pamanmu Drupada yen ana nganti ana pengamuke Begawan Durna. Yo, ngestake dawuh. Terus lan jumeno, wonten timbalane ngadawu. Budhanu kang padha sebing sun kundur kedaton. Kula nonton yen mampir padal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik terus lan jumeno. Purna gatining panangkilan. Saudara sukun dengan datun jeruk sangking dampar kendoro kinapit gambaran gading kaderakan sanggaring pohemban ceti manggung ketanggung Joko Paloro ingin sambil ngambil upacara ning keprabun kawis dengan saking Mandura tindaknya Sri Noronoto katingal gumebiar busananing Sri Noronoto wau wow.